Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Ini Arjem. Hai, makan-makan sayur bening. Sayur bening gambas sama gobe. Kok gobe bayam, guys? Bayam. Copo to teh yul. Nah, untuk nasi guys. Tahu goreng, kerupuk, tempe, nah kerupuk pentol. Nah ini nasi, ayo silakan ambil, digoyang-goyang biar wes hidup dewe. Yuk, mau tukul lagi. Oh, ditukul kok enggak ini anak di. Iya, silakan. Ini alon-alon. Cik bunganya sih. Enak panas-panas kok. Kamu mbak Tini. Sik. Aduh. Ngomong iki lo ngomong, dikongon ngomong. Guys, makan-makan. Duduk manis. Ini duduknya. Yo. Pulang, Kak. Pulang. Eh, sampe mulai ta? Lah nenek engko piye to, Mbak Tini? Dipangan ning kene gak iso ya? Ya Allah, nenek melek. Raga tak turokno lah aku pacaran karo Mas Yoto yang dijamuk Mas. Duh, awan-awan kok pacaran, leren dhisik lah pacaran. Makan tahu apa Mbak Iva? Ndi? Kuwi tahu, tahu sing kalo enak kuwi digoreng goreng ngono kuwi. Enak sing dipau, sing enak kuwi. Gosong. Iya mau nyambi. Aku justru malah enak sing gosong. Nyambi, iya aku seneng sing gosong. Gosong. Wis mulai. Ya Allah mulai. Dak iki bakwane ra cukup. Mari cukup langsung balik lho ya Allah. Lah kerupuknya gak juga. Gak wes. Nah Mbak Ati, gak cedok nih Mbak Ati. Alah Mbak Ati jadi ini nyeduk dewe. Oh. Aku mesti ngelukah nyeduk nam. Eh kata eh. Eh aku gak si, gak si, nganu loh. Si, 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 si. Pacaran. Deleken. Kipase ambruk, guys. Oh, iya senengane gak seneng diinceng sampean. Wes. Iki kerupuke, guys, kerupuke. Ngali ya tak ana nek ngono. Ngali ya tak anone. Iki tahu goreng. Tahunya gosong, guys. Yo sambele. Nah, betos, mantap. Jangan bening. Sik. Nyeduk sayur, guys. Wah, segar. Cocok karo hawane, guys. Hawane panas hari ini. Mbak Ati ngomong karo apa, Mbak Ati? Mbak Ati. Yes. Munyuk iso apa toh? Munyuke sing ndek anu. Makan aku 12. Munyuk iso apa toh? Saringe lip lo, saringe lip. Wong enggak ipu. Tas margado sih? Enggak. Tas seger. Tas ana dhuwur. Mepet. Ketamon sama si bos. Tamu si bos datang. Enak ya Allah. Sik panas tapi lek gak panas iki gak anu gak kroso. Sik engko dhisik didem. Tas mateng kabeh lho, Mbak. Njen dadak. Lha nyapa ora mbek duduk. Gaya men tangane wis sehat apa piye? Dicengge ngono iki kancane merinding. Apa jalan dulang apa piye? Kancane punuke keri kabeh ngrasakne sampean kok dadak. Lah piye mesin ya ana ini copok. Kepiye? Lho, nyapa ora mangan ning kono ul?
makanya tak lakne mu. Lho kuwi iki dileh ning kene segone. Segone dileh ning kene. Ora iso malan aku. Lho kok iso? Alah mbuh, wis gawe wong bingung ae wis. Tapi iki enak masa ndak ono benak nanuku. Lho nggae iki enak ya. Masa dobeli mah lek kok tak umbah. Iki mang kok iwi-iwi ta kok gak ono sambel. Iki gak isa santu. Sambel guys. Eh, lainnya apa ndak ora melok bapakmu diperiksakne ning dokter kene ganti pasang. Lah iya. Lah iya. Nglipat tak mangono ning kene lho gratis. Sampeyan pohimu kan kena digawe. Lah iya. Rumah sakit kono. Heeh. Oh, enggak, insyaallah enggak lah. Dioperasi lu ora bayar lho. Ul penting ya, waras. Operasine kene iki enggak kaya ning ngene. Iya, beda. Ning ngene yo ora duit. Ning kene operasi iki pocak yam batane. Pocak wonge. Kang nyiduk, Mbak. Diler. Lak panas gak enak. Ijen iki anu. Ngene seger e. Wah, lanjut dulang apa piye? Dadai. Lah, opakmu rung tak goreng wis digorengne opak. Iya, tak gorengne wis pas ngono. Alhamdulillah. Karo pertolong, soalnya pertolong, Mbak. Nih. Langsung. Ayek-ayek. Apa pertolong? Kok ayek-ayek? Pertolong. Alah, mbok sampean ayek-ayek nek aku pertolong. Iku yang ayek-ayek nek ono. Jerene mbale mamu sik ana. Lah aku dingoni karo amui aku ngono. Kok saiki munggah, Mbak? Kok mang saiki, Mbak? Urung ngomong iki gigi ketok-etoke. Aku niat katen jangan umah ke terane. Sama lo budal bonjone timo. Heeh. Anakmu. Iya. Lu kare kur goreng iki tok. Jangan bening ulah aku. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, makasih. Lali wong dicepaki sendok mlayu rene ya cumat. Mau sendok rong dolaran wae ul. Hati-hati, engko pedes, engko ngweh-ngweh, salahnya aku. Saiti ae, mak engko tak penyet. Iki lomboke sini ngeri. Ajak mamra budal-budal. Tak demoke, lak panas gak kroso, Mbak. Lah tak diunan. Toh, sempet iki video. Enggak nelong. Duit kok. Alhamdulillah ya Allah enak. Si Cici gak kan gak tau lu? Cici kenal. Oh Cici. Pelan-pelan nak makan. Di res, apa? Dinikmati ya. Dinikmati, diresapi. Yang tahunya yang gosong-gosong. Gorengnya nyambi guys. Dah. Tempe ini juga gosong. Nyambi guys. Lo si tak si kile diskuan disek kok. Lah kata kene diskuan wis menengok ul ojo diskuan si kile. Wis tangane anu si kile diskonan. Kan wis menengok karena wis aja nyempul-nyempul tak anune omong wae aku ngono. Aku lek kon benak nih Mbak. Tanganku benak nang ngono iki ku. Ditok kuki karo kene aku semeri. Kon benakne piye? Wih, tahline cepet to nih. Para kramas. Wis, makan, makan. Laran cek. Apa to? Engko ditakoni sapa? Alah, ora kita. Sapa? Bahaya siapa? Aku lu isi dewe. Alah, alah. Nyantai man warek. Linggon mbak mangan. Anyep ya? Kurang asin? Enggak lah aku. Gak wak mumbu. Tambah uya apa? Gak usah.
Lombok Ki, enggak. Apa nih? Jangan. Jangane menyata kayak akeh terane kayak domben-domben. Heeh. Enak oh. Seneng duduk aku. Aku seneng duduk. Seneng. Awakmu sing cilik enggak dinglek iki aku gah dilek jeplok. Tempe. Tempe goreng kosong. Oh pinter akale tak masuk ke di sini kayak iki. Di kayu. Pinter akale. Aku lho kayak sup mang rumangan ini. Padha aku ya. Aku sengaja wis diomongi, "Mbah, engko maem nek dhuwur." Oke, sukuan sore. Aku ya terus ramam. Orang jadi sucili. Hati melaku rono kok rasa-rasanya kok ae. Yang kayak itu. Ambil kolek daging babi. Kayak sore murah. Iya sembarang sore murah. Cukur rong hap sung sitok. Bayong. Ayo bu. Kayak rambut tuh mbak apa? Pinggir. Raketok. Aduh mbak kipasnya dihanu tau. Kenceng na dek apa apa? Wet. Nanti orang dia ni batik dua dek. Batik kan. Awakmu biasa makan sambal tanggane tin? Apa? Bingung. Cumuk. Aku lombok rong kilo. Nyebak amin. Dari kulkas. Iki lo. Telung kilo. Telung kilo sak sambal. Bawa pentol ulang. Bisa ancang-ancang aku. Enggak ada bisa. Ah. Tanganku pengen nyasar. Jembak tak gak nih jajan aku awakmu teko kene lek kumarem wis rame-rame ora tak gak nih jajan aku. Yo nopo, Mbak? Mbak tutul abang, Mbak. Tengah. Makan, ayo makan. Terus teko kene wis alhamdulillah ya Allah. Aku watek jamane. Nggak nulis ya, pati enak motor, mesin apa-apa putung ya apa lagi aku ngedek waksu ngak telpon ya apa lagi aku ngomong ngomong aku anu ibu ke sepeda motor ini baru jelas ibu monitor-monitor ya apa ini mesin monitor ini apa petangki anakku ngono lho kaget asyik ini nulisnya kan dia enggak genah enggak genah. Waket aku. Nang tangan iki malah mbek arek tangi mbek tangan. Ya apa? Kan ku putul iki ku waket aku lah tuwe pun. Lah ya omah enak wong. Wedo nang ngono. Masak yo bengok pak. Wis gak iso nyangku. Aku nang pasar iki ditakoni. Atun. Mbak, adikmu tiba yo. Loh. Ya iki aku tas teleponan aku. Karo. Ayo Mbak. Telepon aku mah aku tuh kalau mah yang ngobrol langsung tak telepon aku nyurung baik komen ya aku lah lah yang mana kalau ngomong video mah aku ngasak no video wah kok ngarep ngarep kenang budi nang mbak tempenya mbak ya tahunya kan ya aku kan gak pelaur tahunya situ ada si gosong enak ya itu enaknya gosong gede be ya weh tahunnya enak ya kabeh enak Atin iya lempuh-lempuh lah wong sik ana tukang ati media kok ngarep mburi-mburi sampe alah ya lek dek pelawa kok bahau timpan aku nih tukang kira enggak percaya. Aku teleponan ya, Mbak. Aku tak ngene.